mlawung satemah anjetun kaya wong kelangan petung pungkasane aku ki angger mik dudu gawanku kok mati-mati ya, Dik. Alah, ora ngono lho, Mas. Lah ya. Jenengan ketoke kesel. Aku ora kesel kok, Dik. Kebak. Aku semangat ning seruangi. Sampeyan apa kebak? Ora, aku sewane angger ning seruangi semangat kok. Mas, tek lambemu kok bar filler nang endi lambemu, Mas? Delok seko saiki lho, kamera. Bar filler kok Korea yo, Mas. Ya ampun. Nggih, ya cek abang banget lho, Mas. Syutinge ya. Tambah duwe. Mosok sak TV lambeku tok iki lho. Tes. Wis entek pirang juta, Mas? Aku tak kuraget aku rai mana, Dek. Masukin dulu, Dek lah. Tak sebenar seliramu tak jalani saben kelingan wong manis gawang-gawang ing telenging netra nimas wong yoro pane udane saya terus muga ora suwe Gunung Gede tak seberang itu tansah kelingan wae nimas ganti landeng ati Taman loro asmara. Mbok digawe ember Mas, Mas. Bojo nyiprat-nyiprat kene kabeh iki lho. Paribasan ngidam sari siang ratri kapan boyo kapan giyo
monggo Cahayu dawuhipun langgamipun ganti laning ati menika nyarengi para lenggah anggenipun ngerahapi dahar boten kata lupen ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sukses lenggahan kanthi sekeca sinambing laras campur sari jelas nada buka celuk monggo umpama tak gondelana nanging Gusti ananta ake muga aku kan nerima
pun sigarane MC ne jaluk kopi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye jane ibu-ibu ngarep iki gak nek sing jawab salam gitu. Sing mriko dereng ngono kok. Salam mriko wajib dipun jawab nggih Bapak Ibu nggih. Hukumipun wajib dipun jawab bagi yang mendengar. Kecuali salamnya orang sholat ampun diwangsuli nggih. Kula bali malih semangat jawabipun pun lewat. Kantun suka parisuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mugi-mugi kang jawab salam kula tansah pikantuk karahayon kawilujengan kesehatan kanugrahan karejeken nggih to. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Dumateng para lenggah Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya, sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung dumateng pamangku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya sarmati lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Mustaqim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan. Makarya sinarengan kalian Raja Wali audio son sepondang ugi cerah foto video syuting gambar bening harga miring dan juga tentunya Kancil Jelas Nada channel. Menika mundi dawuh pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Hardi Delasan Ibu Tumiyem ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah ngunduh mantu nggih menika Bagus Agus Sofian ingkang sampun kalampahan dhawuh kalian Dahayu Safitri Aulia putri saking Bapak Adang ME Dalasan Ibu Vivi Dwi NR. Mugi kagem penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan keluarga besar saking Sragen Asri, keluarga besar saking Besan, kawula pinangka talangipun atur Bapak Arti Dalasan Ibu Tumiyem ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan kanthi sekeca sinambing rahapi dadarangan sampun sumadya ngelaras campur sari jelas nada. Tentunya bagi keluarga besar Besan yang tidak bisa memahami bahasa kami ucapkan selamat siang, selamat datang, selamat menikmati hidangan yang telah tersaji dihibur bersama dengan campur sari jelas nada. Tentunya kami mohon maaf mewakili Bapak Hardi Ibu Tumiyem apabila tempat dan sajian dari kami yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu yang satu kinurmatan, kalau dengan sang mriko jelas nada sowan hanganti Ponco Widyawati janjane penyanyinya 5 Bapak Ibu. Ingkang 3 nembe kuliah. Mengke sekedap pelih dugi. Niki ingkang sampun sowan kalih kuliah tenan nek sijine skripsi layan. Kawula tepangaken setunggal baka sawiji kadang Seniwati kang nyengkuyung jelas nada Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri Jono Gabugan sowanipun Dahayu Fani Ratnasari Bogelwati
asli saking Jono, Pak. Palur perapatan Pak Lurah. Sadurunge pasar gabungan. Diomong yang malah ngeyel. Untung iki suasananya gak panas banget. Adek panas banget apa mbok sengaja? Benesis, Mas. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Sragen melih, ning niki Sragen kota. Sawanipun Diahayu Tri Hastuti Bogelwati. Oh, bobok tumpuk. Oh, blalah, remet jos iki. Kula piyambak Pangandaliwara Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayetno mijil saking tlatah Gesi Gandrung Sragen Asri. Pindahne no, Mas. Omahku lor kono. Aduh. Ki omah sing nomor piro? Cedak alas. Cedak kali to. Kowe butuh kayu kok piye? Enggak. Ku masangi nek miring-miring kae. Aku kan blandong, Mas. Nah, menika Sragen kula nggih Sragen, Pak. Sing ibut Sragen, sing ngendang Ngawi, sing ngeson Wonogiri, Sukoharjo. Sange pepanggungan jelas nada Raja Wali Trapoto Kancil jelas nada candal ngaturaken wilujeng siang. Sugeng rawuh, sugeng lelenggangan sing keco senamping laras campur sari jelas nada. Seseke, co. Timpun sekarane ayo bangun negarane. Sayo sing rukun kopine wis teko. Matur nuwun panitia. Miak sebening swasana cahayu ki ngatur-ngatur pambuka ben gayeng ben gumyak nggih Mas Dodo. Ha nggih, Pak Kumis barang ki ya berkah iki sesepuhe kene kok. Mas Agus kene ajuken to, Mang. Yuk, Cot, gayengke lumantar kadang-kadang manut Mas Yanto Ibla-ibli. Gayeng ya, Dek.
Wayang epol. Ah, Pak Ardi digawe lho tamune pirang-pirang, jane elok tenan kok. Rombongan saking Ancol nggih, Mas. Nah, Mas Tandi kuwi. Ah, wingi rong suwe ketemu aku yang Apa kowe ra kelingan? Sugeng rawuh Mas Gep, Mas Andi. Sini sayangku, kamu di sini sayangku. Kita kan manten tua, jangan begitu. Ah,
Sing sae, bagus, sing bagus. Sing manis. Aja cedak-cedak to, Mas. Apa kowe ra kelingan dolane omahku Ana latar padha tekan karo aku matur suwun. kurang apa aku iki dadi wong liya kurang apa aku iki kudu tresno ning nyatane sliramu karane ati aku ora bisa ditambani Nyandeng wanita liya
nada. Oke, matur nuwun. Jelas nada campur sari spesial kagem keluarga besar saking Sragen. Sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem esem manis sajak nganyelake nambahi kangenku tanpa jiwa sliramu ngrasuk atiku sono rasa tresno ing batin ora tega rina wengi sliramu mung tansah beta ati spesial Pak De Tukul ki ya Mas Mus nembe kondur kok. Lah nggih. Lah ning tembe kok mirsani kok. Bar wae kula. Mongko setiaku atiku kepengin lelati sliramu aku lilo sliramu Sragen bergoyang bersama dengan jelas nada campur sari. Sopo kae rek ngembang batu sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem esemanku sajak anjelake nambahi kangenku tanku jiwa sliramu atiku sono rasa
Ngombe piye kene gak nek ngombe. Wah. Ora. Seru iki bersih kok ya Mas. Mboten pareng. Wah dulur kula lanang iki kopian sik. Pakde kumis. Ah, kene ndi beliau. Wah. Siap Pakde kumis. Mongko setiaku hatiku kepingin melatih seliramu. Aku lilo seliramu tan angkolo bakolo. Jelas nada campur sari seragen bergoyang sinarengan Trapoto dan juga Raja Wali sound system Indonesia.
sapake jebul lamis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora ngraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura Sukodono gabungan tanon mondokan bergoyang asik sapa sing gelem nglakoni lelakon kang tak sandang rena klawan wonge babar pisan aku ora ngerti batinmu agraito jebul nyimpen wati aja kurang ing pamengku yen ana tumindaku sarwa kurang duga kabeh mau barang wis kebacut mulane bebasane aku trimo mantun mung tujune pituturku marang kowe wis mbok anggap bakul jamu pikir dalan gedhe bebasane kaya benek sewu ocehane aku dikatekake aku ora godeli sliramu tumindakan dudu sak lumrahe kabeh mau aku ngrumangsani ra bisa nyukupi kebutuhanku spesial kagem Mas Pras Raja Wali Audio Sanggondan Kukitan kantor Mas Yanto Ibrahim Lee Sopo sing gelem lakoni lelakon kang tak sadar rena klawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu anggraito jebul simpen wati aja kurang ing pamengku yen ana tumindaku sarwa kurang duka kabeh mau barang wis kebatut mulane kebasane aku trimo mantun tujune pituturku marang kowe wis mbok anggap bakul jamu pikir dalan gedhe bebasane kaya benek sewu ocehane
Ah